Dadi pejabat negara niku yektine mikul tanggung jawab sing abot. Mboten namung wonten ing donya ning nganti tekan jaman kelanggengan utawi akhirat. Ing atase dadi Sentana Praja niku medeni. Dadi Sentana Praja niku abot sanggane parandene kok akeh wong sing mendem jabatan edan karo kelungguhan. Lan sing marai negara niki kesruh merga wong-wonge ora ngrampungke perkarane dhewe ning senengane nyampuri urusane wong liya. Mula dadine warsuh lan ugi kesruh sinuwun. Malah menawi kula tingali akeh bab sing salah ning dadi kaprah lan dianggep lumrah. Sakniki cobi mang penggalih pejabat niku kudune lak ngurmati dumateng rakyat, ora kok malah njaluk dikurmati rakyat. Pejabat niku kudune ngajeni karo rakyat, ora kok njaluk diajeni kalih rakyat. Pejabat niku kudune ngladeni rakyat, ora kok njaluk diladeni rakyat. Pejabat niku kudune mulyake rakyat, ora kok malah golek nikmat nganggo duwite rakyat. Pejabat niku dadi wakile rakyat, dadi abdine para kawula. Merga sing diblonjo dening pejabat niku nggunakake duwike rakyat lumantar pajek. Yen nganti rakyate uripe keserakat lan sekarat, kok nganti wakile duwite pirang-pirang miliar niku genah yen pakartine kleru lan luput. Yen ditutuk-tutukne negarane bakal bubrah langkrah ora pernah merga nepsune wong serakat. Tanurunga kowe metu saka pandlian. Lek nomripatmu jerengen gobokmu Ratu Tirta Kadasar. Kadangku sepuh Kartopiyoga yen kok pateni Kakrasana. Wong tuaku ndok sirnakake. Iki sing ora trima Prabu Anggila, marem aku iso ngorak-arik kuburane mbah-mbahmu biyen cangkemmu. Ora dewe to ipeng-ipeng padha. Sayuta mara saged diwuri. Ampian kaya wong delok puter kowe menjangan mati. Prabakal gigit puluhmu salopo, ayo kendel-kendel kowe. Dak ora do ngomongmu kowe. Landang nang golek pedhot kulumu. Pedro. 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 Sawang praupamu nek kaya mangar-mangar abang kaya ngono. Ana apa itu? Mestine kowe lak yo ngerti, Mas Gareng yo ngerti. Iki mau padha gojekan ngaturake lagon lak nggih nyelimur rasa. Ning nyatane ri palungguhan iki aku tetep kelingan. Kabar semebar warta sing rata lamun to Bapak Semar iki diracun ana negara Ngastina. Lan dimakamke utawa dikubur ana ing negara Ngastina. Nadyanto Kanjeng Ibu Nyai Kanastren wis budhal ning Ngastina, ning nganti palungguhan iki ora ana kabul kawusanane. Aku karo kowe anake Bapak Semar. Yen ana lakon sing kaya ngene mung meneng wae karepmu piye? Ning awake dhewe kudu ngerti derajate mung Panakawan, awake dhewe mung rakyat biasa. Yen kanggoku ngene, Tru. Lelakon iki ora bakal rampung yen aku karo kowe mung ayel-ayelan ngene iki. Enek titahing dewa sucaning rat oboring jagat Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna. Yen Prabu Kresna ora iso madhangake lelakon iki kon leren anggene dadi ratu, Ndarawati.
tresna tanjur panyokro ring padananira layu kumel kucem rahya marakani menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula ingkang kepareng rawuh wonten ing Ndarawati menika Nyai Kanastren garwanipun Kyai Semar. Nyuwun pangapunten kula ngaturaken pambagi panakrami mawan tuan-tuwa kunjuk Nyai. Inggih. Kanjeng Sinuwun Ndarawati sanget anggen kula nampi semanten sih katresnan jengandika dumateng kula salam taklim kula katur. Nun inggih kula tampi dawah sami-sami. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Anoman ndak tampa. Sungkem kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa. Bekti kula sinuwun. Ya Bagong ndak tampa. Nun sewu sinuwun Prabu Ndarawati. Kabar kula tampi bilih Kyai Semar Badranaya menika seda mapan wonten ing negari Ngastina. Gandeng kula mboten pitados lajeng kula nakyenaken kula sowan wonten ing negari Ngastina minggah wonten ing Stinggil Binatarata nanging wonten bab ingkang dadosaken kagiyating manah kula manut cariyos saking Raden Patih Harya Sengkuni leres lan kepara nyata bilih Kyai Semar seda nalika ngunjuk unjukan mapan wonten ing wandi negari Ngastina lajeng dipun rukti kalian para sata Kurawa dipun sarekaken mapan wonten ing kutha Pramanakati ing wewengkon negari Ngastina. Salebetipun kula badhe lumarap wonten ing pakuburanipun Kyai Semar kedadak patrapipun Patih Harya Sengkuni murang tata badhe ngunjak kalian kula. Blaka suta kemawon ripalungguhan samangke kula sampun kecalan kiblat. Sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka Sang Marteng jagat socaningrat obor ing bawana. Salugon laguning lekas kalau kita linubing kidung kadung kadereng hamor memangun manah rahayu haywana tanah golong kumulung manat dukara Nuwun pangapunten Sinun Prabu Ndarawati. Gandeng gothek kathah wonten talining jagat kalian reksakaning jagat. Talining jagat niku Bapak Semar, reksakaning jagat niku Paduka Sinun Prabu Ndarawati.
Sinten malih ingkang kula sambat sebuti magepokan kalian sedanipun Bapak Semar kejawi namung paduka. Paduka niku sampun kawentar titising Bathara Wisnu. Menawi mboten saged ngrampungi lelampahan menika lajeng Panakawane sambat dhateng sinten? Bagong kowe meneng luwih dhisik. Nyai Kanastra, ndak aturi pinarak Kang Prayoga. Aku bisane mung budidaya dene iki kasil lan orane. Bakal ndak pasrahke marang kurbane Hyang Agung. Kresnalon ngandika Duh Yayi Prabu Haywa sungkawing tias mring solaing rinira mantra-miji kang putring jangkar bumi kula Punantarja mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tuwampu kunjuk sandhap padha paduka Prabu Ndarawati. Ya Antarja ndak tampa. Ripalungguhan iki ana pakaryan sing kudu ndok sangkul. Ingkang dipun kersakaken. Kowe perangane satriya ingkang bisa ngambah ana sajroning bumi. Ndak pundhut kanthi banget ripalungguhan iki kowe ndadasa Bantala. Manjinga sajroning bumi. Tumuju marang kutha Pramanakati wewengkon negara Ngastina. Golek ana pakuburane Kyai Semar yen wis ketemu kwandane aturna mrene. Paken Aman Prabu. Aman Prabu. Kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun senjata pitulungan. Iki lak ponakku Mandura Wisata. Inggih kasinggihan Paman Prabu. Apa ingkang dumadi ana negaramu Mandura? Atur wuninga bilih Kanjeng Rama Prabu Baladewa lan saperangan ageng Sentana Praja Mandura jengkar saking sasana. Bab menika dipun ginakaken dening trubusaning satru. Nenggih Narendra saking Tirta Kadasar ingkang jejuluk Prabu Anggila ngamuk punggung Suratanta ngrangsang perang mapan wonten negari Mandura. Nadyanto kula sakwadya bala sampun budidaya anggenipun ngunduraken parandene kalang kabut tanpa daya. Sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka Paman Prabu Ndarawati. Aku durung bisa mbantu lenggah ning mburi kene. Kakang Semar Bapak
sirine sarati isine kaya melu bela sungkawa jedul saking lemah bengkah hanenggih Raden Antareja gendong dumateng wanda mangkana jelih-jelih jerit sundul langit kaya njula natap akasa nenggih Sang Nyai Kanastren dalewer ponangluh kaya dineres nadyanto megap-megap lan magep-magep pedhot-pedhot kawijil ucape Nyai Kanastren Kyai Semar begini kaya mengkono lakonmu panjenenganmu jare dewa mongko sing jenenge dewa kuwi kena ing lara nanging luput ing pati jumpa jagat sing nekani merga aku percaya kawengisane para sata Kurawa sing anjalari sedamu Bapak lho mboten ngira babar pisan jenengan sampun nilar dumateng Pedro Bapak sampun pinten dinten jenengan niku dikubur lah kok bareng kaboyong wonten Ndarawati wujudipun sampun kados mekaten sinuwun Prabu Ndarawati kula nyuwun pepandhet sinuwun nuwun sewu Kyai Kanastren Pedro mundura sawetara muga-muga patine Kyai Semar sak jabaning garis pasti coba tak usadanane nganggo kembang Jaya Kusuma Jaya Kusuma mung dadi lantaran kabeh wis pinurba dening Gusti ingkang Maha Nasa apa bener pancen panjenenganmu kuwi asmane Kyai Semar nuwun kawuh nuwun kula ngaturaken panuwun dene
ngandika sampun dados lantaran kula waluya jati temah mulya. Kula saged mati kados mekaten merga saka nistane patrap ingkang dipun tindakaken Sata Kurawa. Kula menika dipun giring wonten ing pandhe utawi warung. Kula ken ngombe wedang. Semunipun wedang kala wau sampun dipun campur mawi racun. Semrepet panon kula boten eling purwa duksina. Parandene awit saking sih wilasanipun Gusti lantaran sinuwun Ndarawati kula sampun waluya jati saged gesang malih. Kowe lak Kyai Semar. Sandhangan sarta wujude cetha lamun ta iki Kyai Semar. Nggih wong desa nika lek ngundang kula nggih mar ngoten. Kula ngerti celuk mar niku noleh. Ning kula niki wong sing tresna kalian Kyai Semar. Mula sandangan kula memperke Kyai Semar, kula lemangan kula akeh-akehke menawak kula kaya Kyai Semar. Ning nami kula Senes Semar, ning nami kula Jumar. Siapa? Jumar. Jumari Jumar akrokane wong sak mene mbiyane kabeh do jantungan bae dapure Jumar. Ibu napa Bagong jenengan mau ngrangkul Jumar? Iya. Pripun? Ambune solar. Akrokane sik to Gong iki ora kleru lho Gong. Jenenge Jumar diundang Mar dheke ya noleh lho. Lah niki to pripun? Kosek. Iki lak wong sing cara tembunge mentereng tresna karo Kyai Semar. Ngefan lah niku. Semar fan club niku, Semar lover ngono-ngono. Iya. Iki ora kena dipaidu, mula apa-apa dimemper-memperke kaya Kyai Semar. Nggonku ki ana seneng karo piyayi, ora mung solahe, ora mung lengasta krida budaya, nanging klebu sak kukune ya melu didawakake. Kula nyuwun pangapunten, kowe kundura ya. Tak gawani wujude redana sing ora akeh, mbok menawa kena kanggo nyambung umurmu Kyai Jumar. Panten nuwun bingung Prabu Ndarawati lemah leles Gusti Allah kepalen. Pantam sumuluk samatangi jroning pasarean nani wadana remuk ramu kalingan ngangrangan sang yang mana gantung
baturi paring pengayoman dumateng negari Mandura. Paman Prabu, lajeng wonten pundi kesahipun Kanjeng Rama Prabu Baladewa? Sinuwun nadyan ingkang pejah kala wau jumar nanging ngantos ripalungguhan samangke taksih liwung bingung raos kula. Tegesipun Kyai Semar sakmangke mapan wonten ing pundi? Kabeh wae ndak aturi melu ndedonga nyambung rasa klawan Gusti ingkang Maha Tresna. Ratu Ndarawati sing bakal ngubengi jagat daya ana ngendi mendrane Koko Prabu Baladewa lawan Kyai Bandranaya. Mawik nem mastu mantra rahayu mapan wonten pucuking gunung Tidar pakuning tanah Jawa. Hayem tentrem jenjeng permanem anane mung rahayu. Kejaba papan ingkang kebak sejarah gedhe. Winimbuan ing kono dadya lenggahe Sang Pamong Agung nenggih Kyai Semar Bandranaya ingkang dinadhep kaliyan Nata Agung Mandura Sri Baladewa Patih Praguta miwah Prabawa. Mangkono kawijil kang pangandika ruruh ririh hangarih arih bantuk wagyuning Allah ya tumilah
mangolah ngilmu bangkit mikat rek mangut kukutaning jiwangku Kyai Semar ndak bacotake anggenku matur merga saka petenging rasaku kodenging batinku merga para kawuling negara Mandura sing ripalungguhan iki padha nandhang Cintraka satemah tetel kapercayane marang para sentana praja kuwi ngandadekake Baladewa ingkang dadi juru kemudi tumraping negara Mandura rumangsa nyangga dosa sing gedhe merga nadyan kaya ngapa lan kepiye babakan mulya rekasa tentrem lan tintrime wong sak negara Mandura ki dadi tanggung jawabe ratu lan sentana mula aku nganti kelawan Praguta Prabowo lan uga sak perangan pejabate negara Mandura nyuwun dawuh kelawan Kiai Semar ning parandene malah ndok kanthi munggah ana ing Gunung Tidar sing ndok kersakake kepiye Kiai Semar inggih sinuwun Prabu Mandura kalilan matur sisih nyuwun gungi samudra pangaksami ingkang sepisan menapa to sebabipun sampeyan kula dherekaken munggah wonten ing Gunung Tidar merga gunung menika minangka pakuning tanah Jawa lan ugi sejarah wiwitan tumangkare agama pungkasan lumantar perjanjen nenggih kula pun Ismaya Jati kalian Syekh Subakir utawi Sayyid Samsudin Al-Bakir saking laladan Ngerum ing tanah Busroh. Nah, nuwun sewu menawi magepokan kalian dika anggenipun ngasta bawat adil wonten negari Mandura kalilan kula tak klungsu-klungsu nderek udu dadi pejabat negara niku yektine mikul tanggung jawab sing abot mboten namung wonten ing donya ning nganti tekan jaman kelanggengan utawi akhirat ing atase dadi sentana praja niku medeni dadi sentana praja niku abot sanggane parandene kok akeh wong sing mendem jabatan edan karo kelungguhan lan sing marai negara niki kesruh merga wong-wonge ora ngrampungke perkarane dhewe ning senengane nyampuri urusane wong liya mula dadine warsuh lan ugi kesruh sinuwun malah menawi kula tingali akeh bab sing salah ning dadi kaprah lan dianggep lumrah sakniki cobi mang penggalih pejabat niku kudune lak ngurmati dumateng rakyat ora kok malah njaluk dikurmati rakyat pejabat niku kudune ngajeni karo rakyat ora kok njaluk diajeni kalih rakyat pejabat niku kudune ngladeni rakyat ora kok njaluk diladeni rakyat pejabat niku kudune mulyake rakyat ora kok malah golek nikmat nganggo duwite rakyat pejabat niku dadi wakile rakyat dadi abdine para kawula merga sing diblonjo dening pejabat niku nggunakake duwike rakyat lumantar pajek yen nganti rakyate uripe keserakat lan sekarat kok nganti wakile duwite pirang-pirang miliar niku genah yen pakartine kleru lan luput yen ditutup-tutupne negarane bakal bubrah langkrah ora pernah merga nepsune wong serakah. Lah niku
Mila sampeyan kabeh ingkang dipercaya dadi wakile para kawula, sampeyan kudu gelem mawas diri ndandani pakarti. Monggo bebarengan ambangun praja, mbangun jiwa, raga, lair batin sakwutuhe kudu kecakup. Mandura niku bumine subur makmur. Mula sampeyan kudu pinter anggone syukur. Dene carane syukur urip sampeyan mangrengga kanthi gedhene rasa panarima, carane tansah bekti lan setya. Bekti tegese manembah kaliyan Gusti anut wewaring weda suci, ewadene setya mangjaga kapercayane para kawula kanthi dadi sentana sing becik, apik, jujur, adil, wicaksana, aja pati-pati ngrasake urip mulya. Yen sampeyan durung bisa mulyakake kawula, yen sampeyan pinter mulyakake kawula, mesti mangke pangeran sing genti mulyakake urip sampeyan para sentana praja. Caritane satriya linuwe kang marti mring kautaman, tan pegat mring pangestine, ngesti ayuning kayun tinesu apa brata dalah ya jagat ya dewa ya bathara kanggone wong sing gegem panguwasa krungu pangandikamu mesti racake padha serik lan ora gelem nampa Kyai Semar. Nanging lamun to ditampa kanthi ati suci lan linambaran budi rahayu mesti wae dadi srana panggugaing rasa anggone netepi marang jiwa tama. Nah, leres sinuwun, leres. Kejawi saking menika negara sing apik lan becik niku yen wong-wonge gelem ngajeni lan ngurmati kalih leluhure ingkang sampun gedhe labuh labete kanggo kamulyane wong sak negara. Wong kuwi yen lali sumber bakale ketiwasan. Mula gandeng leluhurmu niku pun seda, pun sumare wonten ing astana Gadamadana. Sampun kesupen mangkirim donga. Merga wong niku yen wis mati, panganan sing dinteni mung dongane anak putu sinuwun. Para salah katangipun Kakang Kyai Kresna. Mangsud narimeng kabu budine kang den bawani bareng donya ki paribasan tak umbengi nyatane pituduh saka Hyang Agung wis diparingake marang Ratu Ndarawati. Kyai Semar kawan Koko Prabu Baladewa jengandika niku nembe ewuh napa wonten Gunung Tidar. Ah Kyai Kresna, nadyan kaya ngapa lan kepiye dadi ratu ki abot sanggane, mula supaya wening kang dadi ciptaku aku pengin dituturi karo Kyai Semar. Aku nganti lawan Praguta lawan Prabowo. Nggih, kula aturaken sembah pangabekti Sinuwun Ndarawati. Sungkem kula kunjuk Sinuwun Ndarawati. Iya, ndak tampa. Ning kula suwun kanthi sanget Koko Prabu Mandura enggal kondur wonten ing negari Mandura. Nadyan to semunipun sampun padhang tetrawangan penggalih ndika karana tuturipun Kyai Semar. Ingkang prasasat pangandikanipun Kyai Semar menika mujudaken nugraha utawi bondo ingkang boten sekedhik. Nanging mang titeni tekane bondo mesti bareng karo tekane coba. Sing do karepake kondur ning nggon lagi.
sapa? Aku ingkang mbau reksa utawa kaprai juru kunci ning Astana Gadamadana. Jembawan kang dadi aranku buta gidrah-gidrah sapa? Kala Kridaksa saka negara Tirta Kadasan. Iki sing jenenge kuburane leluhur Mandura Astana Gadamadana. Dasar para nyata, nyingkira tak obrak-abrik piye? Oh. Ah. Ah. Oh. Satrio Bagus Buri nek buntute sapa? Putra Ratu Ndaramati, Gunadewa kang dadi aran. Kowe nyingkira tak ora arep Gadamadana setan. Wah. Hey. Ah. Oh. Ah. Oh. Hey. Ah. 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 Oh. Hey. Obrak-abrik Astana Gadamadana. Ayo obrak-abrik, yo yo yo. Ah. Ayo maju, yo yo yo. Oh yo yo. Ayo kuburane dirusak, kuburane dirusak. Ah. Yo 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 yo. Yo. Wah. Iblis lanat, setan malas, ndarak perkara Ratu Madura. Paning ora arek kuburan Gadamadana nyarat toko umure. Setan. Iblis lanat kowe. Akae wonge metu. Tanurunga kowe metu saka pandhelikan. Lek nomripatmu jarengen gobokmu Ratu Tirta Kadasan. Kadangku sepuh Kartapiyoga yen kok pateni Takrasana. Wong tuaku ndok sirnakake. Iki sing ora trima Prabu Anggila. Marem aku iso ngorak-arik kuburane mbah-mbahmu biyen cangkemmu. Pak. Ora-ora dewa ing pengen foto. Sayuta mara saged niwuri. Ampian ben wong delok puter kowe menjangan mati. Ora bakal gigit kuluku salopo. Ayo kendel-kendel kowe. Ndak ora dawa umurmu kowe. Landang nang golek pedhot kulumu. Ah.
patihe sing ra trima. Ratu karo ratu, patih karo pat. Kari 5 menit ngletak. Patih kaya ngono ki ngatasé diblonco pirang-pirang mung didoli turu. Praguno. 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 Yen nganti negara ki doli turu mung kowe diblonco karo para kawula sing pajeke paribasan nekek gulu. Ngono kok patut babar pisan. Ora kaya biang-biasmu. Praguno. Prakuta. Woi! Ha ha he ha he ha he. Prabowo. Wonten dawuh. Bukan. Kakak. Bangun. Ayo masuk di bis. Ayo bangun. Kakak. Oh, cinden udoke sapa? Dian mboten tangi. Monggo biasa niku senjata pungkasan kula. Wah, mboten tangi. Ora pakai gejot diasmu Prakuta. Wah. Hey, ah, hey, ah, hey. Titik sandangane patih yen pancen patih mara gage maju apa ora ngarsa iki patih kala kridaksa sing maju sepira bangkamu ayo sumbaro Edian tenan patih karo patih sapa sing gletak what wait what wait wah
sewu Sinuwun Prabu Mandura menapa dene Sinuwun Prabu Ndarawati kula saged anggagapi awit risakipun Astana Gada Madana menika andadosaken gempung lan ugi gempaling penggalih dika ning menika sampun kinudrat dening jagat menungsa mung sadrema nglakoni lan sak sampunipun mulat dumateng gelaring lelakon sampeyan kudu ngaji sampeyan kudu sinau janjane kok ana lelakon sing kaya ngene sing dikersake pangeran niku kados pundi merga nuwun sewu menungsa niku kala mangsa gelem dandan-dandan ning dadak ngenteni rusak luwih dhisik mila dinten menika wektu ingkang prayogi kangge mbangun Praja Mandura dipun wiwiti saking ambangun Astana Gada Madana papan ingkang ukir sejarah gedhe tumrape negari Mandura merga mbangun negara niku sing bener kudu diwiwiti saka ambangun sejarah supaya menungsane padha eling lan bali marang jati diri men kabeh padha ngerti yen leluhure dhewe niku janjane wong ampuh lan wong elok sing nate gawe girise wong sak donya